kaya rembulan rumahku amadani panci dalu kaya mentes sing ganyu ngademke warane ngatiku tak simpen ning jero kamarku dadi ning atiku tak simpen ana atiku biya waktu bakal ketemu. Rada rene lho. Lah kene nek rondok rono. Madhepe rono mojo. Ngono. Wis sing kono ora urusi lah wong ora nanggap ae kok. Yo ngono yo tanggane yo melok nonton ben genah kok. Ya ben kok kono lah, sing penting gak sing ndoma sapa le? Sing duwe omah Pak Eka, Utawa Pak Is. Pak Is apa Pak Eka? Yo Pak Eka yo Pak Is. Lho jenenge loro. Jenenge ancen loro, sing asli kan Pak Is. Heeh. Neng terkenale ning desa kene iki Pak Eka. Ngono ya. Wong ketoprak setengah papat kok lagi acak. Kowe kok ora roh kowe mang mergo acake setengah papat ki ana insiden. Iya, sing dijaluk ya kaya ora kaya mangkono. Heeh. Tapi wong musibah Ora ana sing ngerti ya, Pak. ora ana sing ngerti. Muga kalodhangan awan iki sagotra sewa budaya njaluk pangapura. Nggih. Malah ketoprak ini ya seneng. Senenge gene, Pak. Perang dilu, Perang sediluk. gandrung dilu, Heeh. terus taman dilu, Paman sediluk. dagelan dilu. Lho dagelan iki paling ora engko 4 jam iki engko. 4 jam metu teko jam 8 bengi omong-omong. Lho maksude 4 jam iku engko sing setengah jam dagelan, sing 3 jam setengah istirahat. Ngomong-ngamu. Alhamdulillah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ketoprak kok lari sing ngene ya. Sing ngomong lari sapa? Duh ditanggap karo Pak Eka ngene are. Iya Pak Eka. Terusen sesuk tanggal 7, Tanggal 7 8, 9, 10, 11, 12. main ning ndi, Pak? Ya prai terus ah. Prei iku. Prai terus jarene. Pak ini prai terus nyandak are tanggal 17 nggone sapa, Pak? Heeh. Sapa kok Sinten? gedeng-gedeng mah. Alah, Kowe roh. ora roh. Lah iya kok mletem ngono. Mm-mm. Wong iki koyo aku sok tanggal 17 iki senanggap sapa takok aku. Tanggal 17 sen nanggap sapa? Oh, saya lagi ape takoke. Lah. Wong lagi ape takok ngono wae kok. Ya padha-padha ra roe. Wah iya. Ning isih bejo, Saya bejo gini, Pak. isih bejo awake dhewe keselamatan. Heeh. Muga-muga rina wengi ora ana lan sawiji apa-apa. Amin. Nah dipadakno karo bencana alam sing nggone Sumatera, Heeh. Sumatera Utara, Sumatera Barat, Aceh. Aceh Wis kono. ora iso duwe gawe, wis ora iso apa-apa. Ape blonjo ya wis ra iso. Ora iso nggo blonjo apa dit ra ono. Heeh, wis susah pokoke ya, Pak. Yo ning pokoke nang kene iki ramene ra karu-karuan. Ning aku dadi wong kene naluk minggat. Lah kok minggat gene? Lho piye nang kene iku 3 sasi digawe terus kok. Ya dak malah rame apik ya, Pak. Marame apik nak wong digawe sing dulure nak wis kadung potangan ali-ali. Heeh. Ana potangan gelang. Ana sing gawa rokok jarum super wong buahane sukun putih. Ya tak pikir ah. Lah iya,
Mulane cara aku dadi wong kene aluk minggat telah nanggon aku lho sepi ra ono buwan kok tace ra ketuwa. Minggone ora ana wong buat. Blas ora ana dadeh. Ora ana wong rabi wong sunat. Alah wowoane ora ana. Woh-wohan yo gak ana. Wit rambutan ra ana, duren ora woh. Eh, Sepi lah kung tadi tanggal 6 soapan yo ya ditanggap Pak Eka. wong akeh urung bersemi, urung wayahe tukul kok, Pak. Urang wayahe tukul ning apike kowe karo aku ning kene iki senajan sedelok ora dadi bayo pangapa. Nah, Kenalan karo piyai kene ki rak durung kenalan. durung kenal karo warga Kedung Bacin. Ning kenalane nganggo lagu. Nggo lagu. Lho iya dagelan kok. Lah iya. Kudune kenalan nganggo lagu, lagune aja sing anyar. Lho, nek ora lagu anyar gene. Aku Urung apal. durung apal. Lah nek sing kawak, Lali. lho. Sing anyar, Durung apal. sing kawak, Lali. sing sedengan nek no. Ya contone lagu ngene iki lho. Netes banyu ning mata. Dak kawak iku. Ya kawak-kawak iku. Aku nangis ketiban nondo. Rondo tak kira prawan. Bareng tak delok Anake sak gudang. Ngono iku contone contone apa-apa. iku. Heeh. Ning dimodifikasi. Mbok modifikasi. Iya. Aku rak wis kandha Iya, iki Pak. ketoprak siswa budaya. Siswa budaya saka Pati. Eh, Juwana ngono lho. Ketoprak iki dak kon juwana mung growong ngono lho, Pak. Juwana tau growong. Heeh. Lah nek juwana udah ra cocok karo lagune ya. Lah nek ra cocok gene. Siswa budaya saka juwana dagelane klenteng karo wondo. Malah ora cocok iku. Ora cocok. Nek juwana Growong-growong. siswa budaya saka Growong dagelane klenteng karo Bagong lho. Jenenge Bagong apiye? Oh, gak. Jenenge sapa? Yapi. Lah iya, ora kok Pati. Nek ngono juwana pati. Ya ngono. Ya. Aku rak wis kandha iki ketoprak siswa budaya. Asik. Siswa budaya saka Juwana Pati. Dagelane klenteng karo Yapi. Ya cocok kan. Iki siswa budaya lan wis kondang sak Juwana. Jaluk lakon apa mesti bakal dileksanakno. Ledeke ayu-ayu. Ananging ra patek payu. Aduh. Tak gecek disangking malah. Lah jan kenyataan lho, Pak. Lah nek kenyataan wis tanggap Pak Eka ngono kok. Lah iki dak saiki. Lah terus nganti tanggal 17 17 lah sing 7 8 9 10. ya leren pemanasan kanggo kan tanggal 17 ngono kok. Pemanasan. Pemanasan tok. Iku padha karo prei. Omonganmu kok. Tung ndi mau? Ledek ayu-ayu. Ledeke ayu-ayu. Ora ana sing bisu. Tak gecek to malah. Ora ana sing bisu. Ledeke ayu-ayu, apik-apik ora ana sing lemu ngono. Lah iya. Apik-apik ora ana sing lemu. Apik-apik ora ana sing lemu. Ireng-ireng ramano dali aku klenteng. Aku Yapi. Tuku tebu digawe gula. Bojo ayu mameri tangga. Loh. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Lho bojo ayu kok mamer. Maksudnya piye? Lah nek ora gene. Nek bojo ayu ki mameri tangga. Ate iso mameri tangga. Alah ora usah mau adoh-adoh. Bojoku dhewe iki lho ya. Heeh. Kono iki ana ketoprak. Ape ndelok ngono ku ndek mang esuk jam 8 wis adus. Wis adus. Wis adus mau macak ngantek meblong-meblong lipen macak ngene kok kurang pantes dihapus digentine lipen warna apa ae jajal kabeh. Iku lagi lipen. Urung ndelok celanane. Wah, celana ngene kok kurang pas. Ya, rambine kok ora pas karo celanane, gentine gamis. Gamis dinggut karo ngoco. Ngoco kok ora pantes blas. Lho ngono ku ora yo mameri tangga. Lho jajal nek ora delok ketoprak ning omah dasteran tok. Nek ora dasteran tok ya kotangan tok. Edian ta iku. Ha iku nek kotang-kotang apik, nek kotange bojoku pedhot sitok ya dinggo.
Omonganmu kok bojo ayu memiri tangga. Lah sing bener piye? Jengene bojo ayu nak lungan-lungan ora dandan ya padha karo ora ngajeni wong lanang ngono. Kudune Mosok lunga buah nganggo kotangan-kotang taline pedhot. iku dak nek omah, Pak. Lah iya. Lah ya upama lunga lek ngono dak malah ora ngajeni wong lanang. Iya, Pak. Tutukno. Ireng-ireng ramano dali aku klenteng Aku yapi. nggo krecek wadahi nampan Bojo elek dirasani tangga. Oh. Lah kene kok nesu terus. Kandhani kok bojo elek dirasani tangga piye? Iya, bojo elek tetep dirasani tangga. Tuku krecek wadahi nampan. Pan kok Bojo elek dirasani tangga. ora jane rasani tangga. Tuku krecek wadahi nampan bojo elek kanggo bahan omongan. Goblok. Lah omongan ku dak ya dirasani ya, Pak. Lho iya ning kan akhirane kudukan. Dadi omongan. Kok iso dadi omongan? Dadi omongan. Lah nek sing wedok ayu, sing lanang elek. Metu bareng wong loro numpak motor, tetep wong tangga ndelok tetep dirasani. Iya bojone Klenteng niku lho, delok. Sing wedok ayu klenteng rupane rambois blas, kaya segel unta. Ya nek aku ora masalah wis wong tuwa. Iku nek sing elek, sing wedok elek, sing wedok ayu, sing lanang elek. Nek sing lanang ganteng, sing wedok welek, walah iku malah dirasani wong. Wah wong ganteng kok rabi karo wong elek. Iku ya tetep dirasani. Jadi nak iso iku jodone ora kaya mangkono. Lah piye? Ya apik ya entuk ayu. Ganteng oleh ayu. Pas entuk pas ngono ya. Pas entuk pas elek musuh elek. Apa meneh nak kene bocah bojo duwe bojo elek. Lagi digawa nang gone dulure muni piye? Dulure lanang. Piye, Pak? Kemah karo sapa? Kemah karo sapa? Iki lho bek karo bojoku. Bojok lah iki innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Malah diuneni ngono, Pak. Lah iya. Bejo Mbak Eka. Mbak Eka. Karo Mas sapa mang? Imron. Nah, Mbak Eka karo Mas Imron bejo. Sembo eling-eling Imron terus wong mula lali. Mas Imron karo Mbak Eka iki bejo. Dongano piye? Didongakno mugi-mugi ya pinaringan sehat kewarasan. Amin. Diakai rezekine. Amin. Oleh mbangun rumah tangga nganti yo sok mben kakek nenen-nenen. Bahkan kakek nenen. Kakek nenek-nenek iki lho. Kakek ninen. Ninen. Sing dijaluk awan iki ana insiden ora masalah. Ora masalah, Pak. Sing penting selamat nganti engko bengi. Amin. Sedina sewengi ora ana alangan digawa ndek mau. Amin. Wis awake dhewe ora mung omongan wis jam. Alah ora nggo jam kono dilek jam iki. Ora nggon jam ah. Nggon jam kene. Ha iya. Lendi jame. Ya ora ana, rumah saku ana mak ora ana. Wong jame mbok dandakno. Ya nek kene iki nek nyanyi kowe ora iso. Ora iso. Nyanyi lali terus ono. Nyanyi lali terus Sing pinter nyanyi apa? Sing pinter nyanyi ya ana ah. Ana. Ora mung Pak Klenteng karo Mas Yapi. Ora. Ora ngono lho. Lah piye? Dagelan kok jenenge kok Yapi. Lah piye plonthok kleru Yapi kleru. Yapi ku ana maksude ta ora? Ya ana. Artine piye? Yapi. Ya Allah. Wah. Paringi rezeki. Ya Allah paringi rezeki. Alah. Ya apik kok ya Allah paringi rezeki ku piye? Apik iku wis. Ya Allah semoga pinaringan rezeki dak yo ngono ah. Kok paringi pi kok paringi. Paringi rezeki. Pinaringan rezeki. Alhamdulillah wa syukurillah muji syukur dumateng Subhanahu wa taala. Ayo tiba saatnya awake dhewe mangayo bagya menghibur masyarakat. Iya. Menghibur masyarakat dung bacin gendol koro sakukuban. Ngono. Apa guyang-guyu? Piye kabare neng? Yo kabare alhamdulillah rekoso awakku. Layak kok awakmu entek ngene karek balung. Lah awakku mono mene dak yen ngene iki ya.
prai suwi. Heeh. Kekurangan duit ngono ku ya kondo. Lho kok aku kekurangan duit. Rumahsamu, aku iki duit turah-turah. Turah akeh. Akeh. Berarti ora butuh duit. Ya buta, Bos. Wong aku rene mah ya mocok kok. Anyar kabeh. Ha iya, Pak. Tanggapan prai suwi kok. Anyar kabeh. Teko dhuwur nganti ngisor. Iya, Pak. Piro iku? Jan Hitung. gagah ditekso, Pak. Aku mau ngitung bandane wong lapo. Iki paling ora, Pak ya. Iki jareke 45. 45 apa? 45.000 ah. Loh. Jarik ngene kok iso 45.000. Motive deloki. Wah iya, Pak. Lah iki piro nek gak 45? 15.000. Lah 15.000 iku jarike mbok-mbok Tak ketok piye? cek iku. 45 ra oleh kok malah 15.000. Berarti kemuran. Alah, jare ngene iki paling ora ijeh 250. Wong jare dagelan kok 15.000. Wong sing Kakangku. ngene iki piro Mas Am? Piro, Pak? Ora ro ngono kok nebuse kok. Wis setengah 6 iki. Iya ya. Ayo. Tengah Ora enam, ketang. Lho, setengah 6 ora masalah. Ora masalah. Lho ngawak dhewe acake kan sore. Sore. Ketoprak nang ndi ku nek ora ana insiden. Jam 1 ketoprak wis manjing. Wis ngek. Wis gambyong ngek. Lho, 5:30 4 lagi gambyong kok. Lah kono ana masjid engko nek awah-awah terus piye? Wis ora usah aja ngurusi masjid, awak-awak ya lah. Wong kafir kowe. Ya dirampungi ngono. Nggih, najan ana insiden nggih Pak nggih. Mugi-mugi sing ditanggap lan sing nanggap mugi-mugi slamet sedaya kabeh nggih Pak nggih. Amin. Ten wonten alangan sak napa-napa. Nggih. Nggih, diaturi lagu Ah, campur sari mawon nggih Pak nggih. Rakitang sak lagu. rengeng-rengeng. Dalu dilanjut nggih. Nggih. Ya diaturi lilo Mas. Kalem-kalem. Klathuk-klathuk, Klathuk-klathuk, gremet-glemet. gremet-gremet waton selamat. Didukung syuting Al Robiah Production. Al Rabiah. Al Rabiah. Ora Robiah. Ayo Al Rabiah nyutinge Mbak Eka Rabiah. Karo Mas Imron. Mas Imron. Cocok kowe ya. Monggo Mas Lisin diaturi yo. Lila. Kagem Bapak Ibu tamu undangan. Ya. Ready? Ya. Sound JNC. Audio. Apa wis ora kelingan sumpah janjimu marang aku. Sineksen lintang rembulan jarene tresnamu kanggo aku. Wes nganti telung ketika nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wes teko kowe malah gandeng kenyoliyo. Ora nyono ora ngira kowe medhot taline asmara tresnaku kang tulus suci
pisahan karo sliramu senajan apa jroning ati mergo aku ra iso duweni lilo atiku wis lilo senajan patenku loro-loro nanging aku ra mergo aku wis kepacut tresno Alrobia Production Siswa DNC Audio spesial buat Mbak Eka dan Mas Imron. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga cepat mendapatkan hubungan. Amin. Siswa Budoyo